Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujanggane para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke. Ora basa iki to. Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat? Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa. Pangestuku tampan ana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apa nih? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Neng Ndara Janaka iki luruh. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Neng Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantangka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkane Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasane Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksudé Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling aplip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan.
coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrut hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan uripe. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Lelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kalih kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Wisane mu Bathara wayah kluruk jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kelawan nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa Gong arep jengklet kesangkut. Ha kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar iki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo mbangun masjid kono, masjid kene. Sapa sing ora kepotangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya.
Aku mengarep banget kayak ngene kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omong e ora jelas kok. Kula kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mar, bantu mar. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke banci jenenge Sukini ya truk ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tur niki lak digo kabecikane negara Ngamarta, ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kedempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu pri. Awe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Darawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lha yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ngono nek ana dewa medun tenan. Bok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik.
Dan pokoknya masa memanangkan aku, tetep aku orang terima. Tan terimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngopo? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Tapi Dewi Panung semanik jajalanat kowe wani gendak sikoro kowe wani nyuworo elek karukan jenggo kobra bunduru wati kowe nyawang ora aku sopo lho iki piye ta iki soalnya ini nek dapukane rapal takon sutradarane kok takon aku sopo lah kowe iki Sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sopo Senopati Ndoro Wati sopo sing wani karo kobra bunduru wati tandingis Setyaki yen ngono kowe wani harus Setyaki. Nun sapa nggih Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati ora sapa-sapa. Yen ngono wani harus Setyaki sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu njopo? Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu njopo. Ah gelem ora gelem ya. Sasake pokoke. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo metu njopo? Ayo legandang tenan metu njopo tutuk tenan iki. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan Pak, aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-tuduktan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Baku larang e. Baku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge.
saja enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjek kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah opo kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Neng tetep sinuwun Darawati ajre kalen sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sampane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake teratap sing mak teratap kula nesu maju mengarep terus sinuwun Darawati tak tantang lho kowe nantang karo sinuwun Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki sinuwun Darawati nanti metu jaba Siwon Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Ya tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke, tat. Apa tat turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar bantu kekuatan. Nah iki pacobane sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong omel. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to. Dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng gong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedha kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena.
Kula pasrah kan tentremaning Karangkadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon-pon omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu bodi ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Dora. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe kok sikit to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gandung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wes Bagong angri kaya ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karangkadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan
bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik nglipur sanggane para lenggah ngestakaken dawuh bapak ngestakaken dawuh nyuwun pamit pak sing ati-ati.